Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, pripun kabare? Senajan wonten dalem, tetep sinau, tetep ngaji, lan semangat. Ampun kesupen jaga kesehatan. Dino iki awake dhewe arep sinau bab teks narasi. Apa to kuwi teks narasi? Teks narasi yaiku teks wacan kang isine ngandharake utawa nyeritake kedadean kanthi runtut saka wiwitan nganti pungkasan, utawa basa Indonesiane yaiku kronologis. Struktur teks narasi ana 3. Setunggal alur. Alur yaiku urutane kedadean. Kepindho paraga lan watake utawa penokohan yaiku kang ngalami kedadean. Bahasa Indonesiane yaiku tokoh. Sing ketelu latar yaiku wektu, papan lan suasanane kedadean. Sakniki Buneni paringi tugas. Wacanan teks narasi iki banjur wangsul ana pitakon-pitakone. Ampun kesupen di like and subscribe nggih. Assalamualaikum.